Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam teman-teman semuanya. Semoga selalu bahagia, dimudahkan urusane ngibadahi dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah wa syukurillah ala jami' nikmatillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam amma ba'du. Warawaina fi kitab Ibnu Sina an Sauban radhiyallahu anhu. Anak Nabi satemene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana iku ana sapa Kanjeng Nabi ida ra'ahu nalikane ngedekake ing Kanjeng Nabi seun apa suwiji-wiji kala monggo donga sapa Kanjeng Nabi. Ngedekake maksude iku menakutkan. Jadi Kanjeng Nabi sifate iku padha karo awake dhewe. Mulane Kanjeng Nabi nate ngendika ana basyarum mislukum. Jadi aku iku padha karo sepada-padane manusa. Jadi ana rasa wedi, ana rasa khawatir, ana rasa lara lan liya-liyane. Ana basyarum mislukum, cuma di sisi lain Kanjeng Nabi punya keistimewaan sing ora diduweni awak dhewe ngoten. Tapi rasanya sama. Jadi pernah ada sesuatu sing ngedekake maksudnya Kanjeng Nabi pernah duweni rasa wedi ngoten. Dan setiap kali Kanjeng Nabi ku ana sesuatu yang menakutkan, Kanjeng Nabi ku ndongane ngeten iki. Sithik dongane iki. Wa utawisan Allah iku Allah. Wa Allah. Allah Rabbi la syarikalah. Wa Allah Allah Rabbi la syarikalah. Allah utawi Allah Rabbi ku pangeran ingsun la syarikalah. Kang ora ana kang nyekutoni iku maujud lahu keduwene Allah. Wa utawisan Allah iku Allah Rabbil syarikalah dungane. Setiap kali Kanjeng Nabi mengalami atau ada kejadian yang mengkhawatirkan beliau atau ngedekake beliau, ku biasane donga niki diwaca Kanjeng Nabi. Iki dibukukan pamane awak dhewe pengen tiru, pengen jajal nggih monggo jajal. Mungkin awak dhewe ape lunga khawatir diwaca iki. Umpama sampeyan anake lunga camping, umpamane camping, lunga kemah utawa lunga wis pokoke lunga adoh, ketoke kok ana rasa sesuatu di dalam hati yang mengkhawatirkan, ana rasa wedi nggone nduk dalan piye-piye, donga iki diwaca. Dan ben dijaga karo Gusti Allah. Wa mahu Amau Rabbi la syarikalah. Warawaina fi Sunan Abi Dawud wa Tirmidzi an Umar bin Su'aib an abihi saking bapak Umar an jadi saking mbae Umar bin Su'aib. Jadi mbae Umar bin Su'aib niku sahabat karo Kanjeng Nabi, maksudnya menangi zaman Kanjeng Nabi. Cerita niki anna Rasulullah satamne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana iku ono sapa Kanjeng Nabi iku ya alimuhum iku ngulang sapa Kanjeng Nabi hum ing sahabat minal fazai saking kaget kalimatin ing pira-pira kalimat. Kanjeng Nabi suatu ketika iku ngulang sahabat-sahabate sedonga kanggone ngilangi kagetan. Wong kadang muka kaget ono sithik-sithik kadang jantungan. Dadi nek kaget itu biasane iku jantunge lemah. Sapa wae sing jantunge lemah akeh-akehno maca donga niki mangke. Ya ora akeh-akehan ya mesti diwaca esuk sore iso. Mergo kagetan. Kagetan identik dengan jantungnya lemah. Kabar ngene sithik kaget, ono kebruk sithik kaget. Ono bengok-bengok sithik kaget. Ben ora kagetan. Dungane a'udzu bikalimatit tammati min ghadabihi wa syarri ibadihi wa min hamazatish syayatini wa yahduruni. Niku dungane. A'udzu nyuwun kareksa sapa ingsun bikalimatit tammati kelawan pira-pira kalimat ya Allah tammati kang sempurna min ghadabihi saking bendune Allah wa syarri ibadihi lan olone pira-pira kawulane Allah. Wa min hamazatish syayatin lan saking
godane pira-pira setan wa yahduruni lan ing yen to ngrusak utawa teka sapa setan ing kita lah. Wa yahduruni lan to ing ingsun. Iku donga diwaca ben ora kagetan. Ono kabar sithik ora kaget, kabar kita ora kepenak sithik gak kagetan. A'udzu bikalimati tammati min ghadabihi wa syarri ibadihi wa min hamazati syayatini wa yahduruni. Kudungane ben ora kagetan. Itu umum nggih, cara hadis yang sudah disampaikan Kanjeng Nabi ku umum. Pitune ijazah sampean kudune sowan nggone guru, kudune khusus. Yang umum yang ngerti praktekno bisa sang Kanjeng Nabi. Wa kana lan ana sapa Abdullah bin Umar yu'alimu guna iku ngolangake sapa Abdullah bin Umar ing hadil kalimah mau man ing wong-wong akira kang duweni akal sapa mamin bani saking pira-pira anak-anake Ibnu Umar. Ibnu Umar niku donga iki diulangno ring gone anak-anake sing wis berakal, maksude wis wis pinter. Jadi sing anak-anake sing kita wis gedhe-gedhe iku diulang dikon maca donga iki. Ku Ibnu Umar ya. Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar iku anak-anake sing wis gedhe-gedhe, sing kita wis duweni akal, maksude wis bisa pinter iku dikon maca donga iki. Waman utawi wong-wong lam yakilu kang durung waman utawi wong lam yakil kang durung duweni akal sapa man kata bahu mongko nulis sapa Ibnu Umar Abdullah bin Umar mau ing hadil kalimah iki fa'alaqahu mongko gantungake utawa ngalungake sapa Ibnu Abdullah bin Umar ing kalimah ing tulisan mau kata bahu mau alaihi ing atase man. Dan kanggone anak-anake sing isih cilik-cilik maksude durung pati duweni akal, maksud kaya bayi ngono lah. Iku Abdullah bin Umar iku ditulis, dadi donga iki ditulis di kertas, terus dibuntel, dikalungno. Iki kaya raja nggih. Cara wong Jawa niku kaya sawan ngoten nggih. Sawan niku kadang ora dikalungno, kadang gelang, model saya kan gelang. Ya ono sing dikalungno zaman cilik kula kadang dikalungno. Ku ben ora kagetan. Ku kanggone sing bocah cilik-cilik utawa sing bayi. Biasanya bayi malah kadang kerep kagetan ya. Iso dicoba. Jadi ora raja niku ya. Ora sawan tapi donga. Donga iki ditulis ning gone buku. Bareng ngono bukune dibuntel, dipudel kaya kalung. Ya mbah sampean model piye mungkin di botol plastik sing pamane kok didusi ora luntur. Wis dimodel saisane lah. Nek ngono lagi digawe kalung. Ku ben anake ora kagetan. Sing anake wis rodok gedhe dikon maca wae. Ku bisa di praktekno. Kala ngendika sapa Tirmidzi, Imam Tirmidzi hadisun hasanun, hadis hasan ya. Begitu saja. Selamat malam, selamat istirahat. Al-Fatihah.